Nyuwun sewu jenengan niku damel gendungan kebaya jarik paling gak sopan santun tetep dijogo. Karo ngendika karo Mas Yoyo niku ningali pawakan. Nek awake cilik iso nyuwun sewu Mas Yoyo dangu mboten kinani. Nggih, luwes ngene ya. Nek lemu kok aja mengguri. Yo nek sing ngerti kae lagi omong-omongan, sing ngerti koyo pitik ndok. Lah kudune piye? Ngarep nyuwun sewu Mas Yoyo pripun tawakalipun. Lah mboten kinani lho Mas. Ngarep. Oh, malah Suwun pangapun sedaya kalepatan lho Mas Yoyo. Kok milih kula wonten wentan nyatunipun temblung wonten dalu menika. Matur sembah nuwun sampun ngedinaken acara kula menika. Mbah Nur. Kula penonton. Matur suwun. ada kenane cocok lho. Ojo banter-banter. Gak dene iku yo banter-banter daya kok mesti MC ono apa. Lah kok nek contoh yo ngono ki wong ki boyo bangga di bojo kaya Mbak Lucy ngene iki lho Mas Yoyo. Wong lanang iki nek di bojo kaya Mbak Lucy cerdas, pinter, PNS, tur bumi setiti. Lho, bojomu boyo kaya Mbak Lucy ditukone gendang ngene iki lho. Tenang bojo lemu kuwi ora diwoni yo panggah gede segede. Buke situnggal kuwi dirabi karo Mas Yoyo tadi ayam yo awake soso. Kita mereka Adem. Ayam apa? Loh, jangan melihat dari fisiknya teh diopeni terus ayam. Justru ngaten iki nyuwun sewu awak lemu niki malah sing tekok bojone. Lho kok iso tekok iki? Mesti dhuwit dhewe dikene kabeh. Ya toh, entuk blonjo, entuk bayaran gaji dikene kabeh. Mulane wong wedo rusak mergo panganan apa ditukoni. Awake koyo ngene iki. lho ngono ki tengare wong lanang sing gelem moyake wong wedok gendeng. Ojo tak kaya kuwi seorang suami yang setia. Piro kaya-kayane Mbak Kesi sing ditaosi. Rupane kaya gubuk. Idori baik Bojone boke mati sisik. Apa dope Mati sisik. mana aku bojoku PC oke. Iya, rumah sana. Iki ya sowan Ponorogo ngaturne apa kok malah padu ae. Wong lho sing marai ngaturne apa? Ayo mari jenengan mari kene apa kaduman Ponorogo Nggih, sing apa lah Mbak Lucy. wis akeh sing iso. Pancen nyanyi, wah wis ngerti udange Mbak Lucy zaman biyen penyanyi anu Pak orkes. Lagu kok begitu nyanyi patang lagu tidak dibangun rumah Pak. Kok iso ngono? Menang sing ngantem boto, semen, kasur. Bener, jadi menurut Kiai mriki niku seniman Hebat, banyak konco-konco dalang rapuh Mbak dan kawan-kawan. Di sini juga ada campur sari kondang. Betul. Pimpinannya Pak Mantan Pak Wabu. Oh, kayak gini benar pinter nyanyi kabeh. Wah hebat luar biasa. Niki nggih asline nggih mriki iki. Oh, asli ora dalam Semorono iki. Jadi Pak Cahyo tadi juga benar dawuh Bu Kesi untuk rezeki luar biasa. Sebenarnya Mbak Silvi itu sudah tidak menerima job wayang. Tapi karena tujuannya Pak Cahyo teh Mbak Silvi dulu akhirnya balik ketemu cintanya. Sesuai janjinya kali Mbak Esi ya, Mbak Esi janjinya sebenarnya lek bayangan lagi di Ponorogo nekakne Mbak Silvi, Mami Lucy kali pulau. Lah kowe melo sapa? Melo sapa? Melo sapa kowe? Aku mah di Pak Yoyo ditelepon dari provinsi. Aku yo kalau TG. Lah aku karo Mama Lucy wis jelas. Nek alun-alun Ponorogo karo gitu jelas. Sesuai janjinya Pak Bupati. Tiwas bonyal ora cepet nyelu sapa. Jenengan sing telepon sinten? Langsung EO dari provinsi. Sampean? Iya. Sampean? Aku Mama Lucy. Pimpinan EO nih. Ya aku mbok telepon lho. Ya ngomong B tanggal 11 ing Ponorogo wayangan Mas Yoyo. Kowe ditelepon piye karo Marusi? Aku kan di nomor teleponmu kok. Lho, telepon aku sapa? Lah aku ora duwe nomormu kok. Telepone piye? Telepone B tanggal 11 wayangan ing Sumoroto dalane Pak Yoyo Cahyo Utadi. Lho, kowe kan ora kon dagel, kowe iki kon nonton Pak Yoyo karo Mama Lucy. Kon delok dari anu lho. Ya wis alamat ya Jadi ngitung. Kita namanya terus sebenarnya terus iki
iki dan medun. Wong kowe ra gerak. Ora genah, medune ora apa-apa. Lah ora apa-apa aku kok dene silaturahmi karo Mas saya kan ya. Nggih, Pak nggih. Anggere pas lahir batin dengan entuk ijol rezeki mangke. Tenang ya, Pak. Nggih. Dijoli tenang. Dijoli. Cuma Sumpah, nggih. Watone pas lahir batin lho nggih. Nggih. Ning ijol sosok ora mesti, ora kudu dhuwit, upamane keluargane jenengan diparingi tentrem, bojone setia iku ya rezeki. Ngoten. mosok 700 sama tuh beras, Pak. Ya. Sing jenenge rezeki lah ya sangkan paran to, Mas. Ora mesti ngono. Lah, lewat rezeki itu derajat angkat judul rezeki panggilan nomor ini sing Kok nomor barang iki? sing ngatur Gusti Allah bilang nggih. Nggih. Mungkin kok ganti. Amin. Spesial iki karo Mas Ayo ditunjukkan spesialis yang lain. Apa, Mbak? Nyanyi wis kulino, nari wis kulino, dandan ketoprakan. Iya, setengah kali ya. Ya sing arep gantok sithik tak pramen wae. Tapi juga tak aturne salam kagem Kyai Suwono Pak Bisdoyo, kita sampai yang iso ngatur selanjutnya rapipun nggih. Bapak Ibu salam kangen kula. Kamu boten pinanggih. Terus ini juga rawuh. Kita menelpon klub Mas Yoyo Caci Lopes. Si Brahman Fan Club Mbak Susi dan kawan-kawan. Terima kasih. Wah, panjang penggemar akeh kok Yobi ya. Lakonnya apa ketoprake? Nyonyaken apa, Pak? Jenengan. Oh, niki anu mawon. Jenengan anu. Niki oleh kelas 3. Napa? Jadi gambar ulang. Aduh aku ora sampe. Aku tak ngentongian. Oh, ora iso ngono. Bisa wis kulino ya. Oh, lakone anu wae, Mas. Lakone wes. Anu apa jenenge lakone Roro Jonggrang. Roro Jonggrang karo Bandung Bondowoso. Iki Roro Jonggrang iki take Prabu Piccolo kan dipatehi. Piccolo. Piccolo nanti pakai. Ayo, lakone yo. Kowe dadi apa, Bi? Apa? Kowe dadi apa? Bandung Bondowoso. Oh ya, kowe dadi senagap. Jin iki dadi Roro Jonggrang. Oh ya, jine. Ayo. Sampeyan rasan-rasan sih mergo kae dipateni arep males karo Bandung Bondowoso. Terus dhewean. Mudoroso apa? Bang Mudoroso terus aku teko sampeyan ngrangkul aku terus nyambung aku tapi aku cocok belum. Lah kok yo ora iso. Terus wae kok dhewe kok. Iya. Ngambung idone yo. Modiar. Bandung idone. Yuk, duduk. Takut ini masalah bakso kok piye? Danane ning ora. Kentuan udah dari tak iki Jonggrang iki ben ngomong Jonggrang, aku sing teko Jonggrang. Karo kowe Jonggrang Dulu sarang-arang Lah tak sengaja teko ning papan kene aku kangen karo kowe katokmu sing tak simpen mosok langsung kaya ngono. Jonggrang kok futsal lho iki dari kali Jonggrang rego nyimpen iki lho Pak coba to sapa angin Bandung Bondowoso. Ini Bandungnya kotrok nih. Nyapok iku. Ora nyapok kan. Budal.
Bolongane kurang siji, iki kaki buntut to, buntut bakmu ngono. Iki yo sikil, iku kok wah yo yo. Dong, juk, dagu kok kata bisa. Juk, sepet sawure mentah, empet serap betah. Aku teko ning papan kene tulung kabeh nyono terus kangku yo junggal. Wong ora ngilo karo isoke dhewe. Ngapa? Supet nyalang rupamu gandeng. Apa aku kurang elek? Kurang bagus maksudnya. Kurang lagi kurang elek gak ngono. Dadi wong lanang aja sok segede luwasa. Sejujur tak bisa jujur. Apa? Iki lho sing iki, Pak. Sejujur gamelan. Lah kaya karo Mardi yo ugang. Jeneng apa? Tak gandung biniki gelem ora gelem. Kowe gelem. Rukun Islam. Badru kepeling iki lho. Oleh Sing roman-roman kan akeh. Kalau aku ben iso mualaf lho Pak. Wah, Sinebut pahlawan putri. Alah bocah ayu dek kaya kaya tanggo aja kurang aja. alah pertama terus salam Trikuning mustika tuba. Aja kaya ngono bedok, aja kaya ngono Pak. Kurang aja. Terus aku gak kalau mojo kayak pikir jago harus bangun terus aku nek telak gitu Rasane kaya kok Bandung. aku tresno karo kowe wong ayu Masuk putih jagat aku ora bakal ngopo kate selalu Bandung. sopo iki mbak kuwi yo mbak aduh kadang karo kowe yo mbak kalbune berakas to. kanang kali mbane tak putra kanjeng sirolawi Ayo ini wa Bandung. opo deh Aku ora bakal ngopo kate selalu. Oh. Sampai ilmu Bandung. bunyi njaluk kemut ya kok budet aku ngomong Emot. oh Emot eling. oh iya waktu ku kecil aku tak tahu yang aku kecil tidak tahu apa alah terus gelung gue aku baca berpoin Jujur aku yo suka kok. Joprang kubu Jonegoro manut kaya wae Bandung. Mau Bandung. upama kowe kelakon dadi bojoku kowe bakal nyuwun apa Mau 6 bulan. Ya kok. Mau kowe iki. ora ora juga galak nang Ayo wadon lo jogran ya kendhe karep pegel ora ki bapakku mbok pakeni. Dendam kuwi. Dendam aku. alah pinjamku dapak wis Wes Bandung iki. Joprang kubu Jonegoro Mau Bandung mah. Yuk, kita kembali Babil Surat Hop. Nasi rame tamu ayu-ayu Bandung Bondowoso wis ora sambuk terus nenek ning alam dono. Bekasi aku mau tuku kapan? Pandang aku ini saya gandrung, saya mau jalan selama Kuwi dapat amu iki lho apa, Druk? orang tak tukang metu-metu, ayo pakai botol Aku mau bono sih. Wekasan seribu dan buku Wis ora sambuk terus nenek ning alam dono nek gandrung aku Bandung. Jadi kusumane bangsa Kowe pancen nyoto-nyoto tresno pengen ngetek bojo aku tenan. tak rewangi pecahin jodoh utahe widiru aku tresno karo kowe Bandung. Pancen nyoto-nyoto kowe pengen ngetek garwa aku duwe bebono. Iso minangkani apa ngono. bebolomu apa wong ayu Ngono ya Bandung. heeh Aku gawekno anak cacahe saku Bandung. anak sewu Kandi kok anak. alah limo dengkul slayek kok ono
Kaya yayam manten pertama kaya wah. Limo bungkul bener kabeh. Jaluk apa kowe? Nyuwun mbok gawe kecang dicacahi 1000 ananging sadurunge para esuk candi kuwi kudu dadi Bandung. Ayo mbok tek apa iso apa ora? Bakal tak turuti penjalukmu. Coba mbok tek Bandung. Piye? Toprak kok tek nyelot yo deng tang. Oh, keterangan. Sajang karet kalau ukur kerawitan lho kok keliru. Mo. Keduren ra penak ora antek malah. Biasanya lho kalau dia mau dapat cerai, ojo niru lambiku. Deng dong. Orang dari nangkep ini tutup. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka suntu wa bitanantu wa halar aktor birahmatika ya arhamar rahimin. Kopak kapek setan ora doyan demit orang demit. Peso mlengkung jenenge arek. Sendok mi jenenge supit. Nemplek ning katok jenenge pojire. Dek setan kekayaan metu aku bangun bondo-bondo. Ayo, durune. Dek setan kekayaan metu Lama tuh ya, setan nolak dolan demit orang demit. Sini makanya picek. Dalam nambani sambil merai pokok-pokok. Pakai kamu. Astagfirullahaladzim. Jeneng kaya ngono apike. Ini kena disokok. Mohon maaf. Sing kaya dawuh. Bun injang sedalah sonten, kula benjang derek sinten. Tekan pangaran kok piye? Aku njaluk tulung ya, Cin. Kula apa ya? Calon bojoku gelem dadi bojoku nek njaluk candi akeh 1000 ning suwi iki dadi. Aku lak matur karo Gustiku Jim sing paling ketuane Jim. Sanggup ora sanggup ketua Jim? Nah, ketua Jim. Orang dulu ini ketua Jim lho, ketua Jim. Ya ampun, Jim. Ketuane dhewe malah ngiler iki. Keren. Entek yang garang. Wong dawuh panjenengan damel ira Kondoro. Gawe candi cacahe 1000, Den. Oh, mangan ngoten kula Kuwi kudu dadi. kula tangan daro wilahe Sesek dongamu iki piye? Omonganmu ora tekan jelas. Lah wong Jim iki utune metu ya ora jelas kok Pak. Kok goblok. Kowe ora tau ndelok Jim kuwi apa? Aku duwe sikuse Jim. Ora tau duwe aplikasi Jim iki apa? Wae kae dalah aku ya ya. Iya, ya. Goreng. Aku coba yo, tayo. Sampo jonggrang, salah jonggrang.
dadi delengen ana sing Sinar Jaya apotek Surya Mati tinggal candine apik iki apa sing iki rumput-rumput jaket candi Kuwi tenanan. wis itu Kowe kan iki sisa minangkane apa sing dadi panyuwunku? 1000 candi wis dadi Coba tak hitungi ya Gandul. 1, 2, 3, 4, 5 kae cacahe ana 500. 500 sing berapa 1, 2, 3, 4, 5 cacahe ana 2000. kok gowen Oh, jalan 1000 lho, di dari 2000. 1000 Oh, 1000 ta? 1, 2, 3, 4, 5 2000. mosok punjul Kemen ya. 1, 2, 3, 4 cacahe ana 400. 400 iki itu 400 Berarti 900. Iki ana 50 Bandung lho. soal saya iki sing iki Iki ana 40. sakit Ora neng, piro di ora neng piro di 40. papat songo wah marah iki lho kan gede-gede kok ana barang iki Kurang 1000 ya kita gede kan dine ah Bani tak akhirnya. balen teh iki Kosong-kosong, wis ora sak ngendho kowe. Tegese kowe ora iso minangkani apa sing ndak suwun Bandung. kanggo dangkepe 1000 candi ora ono liya ya mung kowe Ayo. Bareng rokok. Gayamu koyo ngono, iki takut ngene. Rasane iki lho. Candi 1000 kalau jumlah kok dados. Oh, dados ya. Ah, aku bisa dadi buta ora, enggak usah kok metu. Bodolan metu nang iki. Ini gak kena Satu lagu Mbak Lucy Brahman, monggo derek jenengan. Nene. Pengajar iki lho omahku dhewe kok kowe dulak-dulak dhewe. Isin aku delok kok botok kuwi. Iya. Kok jenenge ra sopan ngajari karo aku. Kok dulak-dulak kok ora ora wambung pisan lho. Mbak, keprok nang ngene iki lho, keprok nang ngene iki. Niki ngaten Mbak Lucy. Sing rame iki mulai. Nggih. Niki nuwun sewu kula asrin dari Bumdesma Kecamatan Kauman. Permintaan tembang Lintang Asmoro atau Tombo Kangen. Dari Bapak Pak Camat Kauman, Pak Tony Kristiawan. Terima kasih. Pak, nek sekolah ini musik gak napa saged. Lulu gamelan apa-apa iso. Sing nembang kari iso apa ora. Lho, Amen musik sing kok bilang. Lho, nek kula saged kok, Pak. Nggih. Piye to? Lulusan Indonesia mencari berkat mosok ae. Bakat. Ini saged Lintang Asmoro. Bagus. Oke, Lintang Asmoro. Oh, iya. Semangat dengan Mas TB. Nggih. Oke. Monggo dipunaturaken Lintang Asmoro. Dados.
wedhit Pak. Nggih, wonten kados mekaten. Semarang Pak. Nggih, meh. Nggih. Ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng keluarga besar saking Taman Budaya Jawa Timur di Surabaya. Mas Bambang DS dan kawan-kawan ngaturaken panuwun. Insyaallah benjang dipun lajengaken dengan event yang sama nenggih Festival Budaya Mataraman wonten ing Ponorogo. Ning wilayahipun dereng dipun temtokaken tanggal selangkung Oktober Mas Didi. Oke. Ya. Lah kangge gemene wekdal mangke kalajengaken wonten ing goro-goro nggih Mas. Siap. Kanggo tak mbacutne gelaring crita. Monggo. Sugeng lenggah dumateng para pamirsa sedaya. Nyuwun pangestu pandurung dumateng Bapak Yatno saha Pak Ladikun ngaturaken panuwun sampun dipun berkahi. Iya. Yo rakit mbacutne gelaring sanggit. Ya, Nduk.